Satu, dua, tiga, action. Bocah-bocah. Cut. Bengok. Yang kaya patron kaya pidato presiden bocah lek kaya. Satu, dua, tiga, action. Bocah-bocah, tak kandani ya. Kue-kue generasi penerus. Ojo-ojo seneng ngombe. Ojo-ojo seneng narkoba. Narkotil, ora pareng. Kue ngerusak. Dua, tiga, action. Bocah-bocah do eling. Ojo do seneng minuman keras. Ojo do seneng narkotil narkoba. Ora pareng. Rusak. Sarap iki nek do rusak ngedo kaya wong edan, kaya aku iki lho waras. 1 2 3 action. Diling-eling. Mesake wong tuane sing ragati. Ngerti ra? Oh, mending ngerti ngapusi. Ngerti tenan ra? Ngerti. Apa kowe? Mau narkotel, saiki narkope oleh. Oleh. Ning aja wek tanggane. Dadi apa, Cak? Digrebet. Aja ya. Ndak kaya bojone aku ninggal. Sing bagi ya wingi. Kok ngerti to? Ngerti lho. Bojone aku ngene to. Heeh. Ngerti. Kae to nang kono to. Ndi? Kae apa? Kok kuduan kae. Kok peci. Oh. Ora. Ora ae utuh. Bagus bojoku kek elek. Oh elek. Elek inyong kok. Ah, to ngaku to. Elek. Terus jarene kae edane wong kene. Jarene. Ning yo mbuh tenane. Edan ora? Pacar kae. Oh, pacar ndi? Ndi pacar ae. Sing ndi? Kudung putih. Oh, kudung putih. Edan apa yo? Eh, seling-eling ya, Cak? Iya. Pinter mesake bapak ibumu. Sesuk kowe iki penerus bangsa. Pengen dadi wong pinter. Pengen dadi tata dadi apa? Politik. Oh, polisi. Aja nang politik. Politik iki gurem. Dosa dolanan politik kuwi. Sok ngapusi. Ya ta? Iya. Pak. Pak yo nang ndi, Pak? Ora ngerti aku. Weh. Jarene kancane kok iso. Dudu kuwi Bagio iki. Oh, kuwi Bagio? Heeh. Ning dudu kuwi. Aja tak koni. Pak, sampean Bagio? Dede to ya. Lah irunge padha kok. Ora, mancung Bagio wek. Poso. Heeh. Yo ae to ya. Lho irungku pesek kok. Pesek. Aku dhewe sing lanjut. Ngarang. Ora. Kaya ngono lho. Ayo aku to nek karo Sarti. Ya nek wis keputusan ngono lho ya luwe ora apa-apa. Nyong warai kae pas sing saiki. Karo Sarti hooh. Ning kok bojone aku kok edane kok karo Sarti. Berarti Bagio mlayu karo Sarti. Hooh. Hooh to. Hooh. Nek jare ne kabar-kabar iki ning ora ngerti sak bener e. Lha mbok piye nanti aku nek golek ya ora ketemu iki sampe besok iki kok ora ketemu le golek iki lho.